Welcome back to my YouTube channel Queen Sainam Ratu Iclik Jawa Timur, Queen Sainam Official, guys. Sainam ki duwe cerita yang sangat membagongkan ya to, periclikan perkenduan ya, pokoknya seputar perkenduan. Ora kendu ki urip ki ora penak, guys. Paling penak ki wong urip iki ngiclik, ngendu ngetokne gejo. Kunci rahasia wong urip sehat olahraga jantung adalah kendu ngiclik. Ngiclik itu baik kesehatan untuk jantung ya guys ya. Untuk jantungmu itu tetap berdetak, terus tetap iso berfungsi, getaran itu menyehatkan guys ya. Abaikan baju-baju di belakang ini mau aku paket karena anak rantau ki kekurangan tempat yo. Tapi tak pakai jan ojo hiraukan saya aja ya guys ya. Emang iya bes nek isu-isu cowok paling kowe nak ndok iki dikukuri jarine ndok iki dikukuri diintir-intir ngono iso keri-keri terus iso nafsu isu-isu coba tolong sing lanang-lanang iku kumeno aku ki entuk curhatan ngene lo yang nek nyelok aku ki yang mana ini masalahnya yang di sini atau yang di sana. Jadi ini cowok isu-isu tangi turu malas-malasan di kamar terus malaman iku mesti kenapa kok merokok ndok dikukuri tipis-tipis gini terus mari ngono diintir-intir apa bolane ndoke ngono ae jarine keri-keri enak mercing-mercing bringis-bringis sareng bayange bau ngono kanca-kanca iki kelakuane berarti kalian semua itu juga ngono kuwi ya. Jangger isuk ki ngremeti ndoke kalian ki mau remet-remet dhewe terus mau nganu gasak-gasak dhewe ngono iya guys. Tapi nek cewek itu aku nggak ngerti ya lek cewek keseluruhane cewek itu nek isu-isu nganu puting susu enggak. Nek aku sih enggak sih. Nek aku cenderung enggak ngrayai bau isu-isu juga enggak pernah sih enggak enek istimewane koyo cah lanang ndoke dikukur saben isuk keri terus enak pantesan ya akeh cowok-cowok ngene paling enak ki nyapa isu-isu ngono paling enak ngukuri ndok tak kira ki guyonan gitu loh dulu niki tak kira niki guyonan tak kira niki ngapusi tak kira ki apa ya yes nggak mungkin gitu loh wong biasane aku tahu ya aku ngemut ndok tak nggih dolanan pas iclik karo cowok ngono tak mut-mut rada kesedot banter titik ngono jarine kok loro gitu ojo banter-banter gitu seperti halnya cowok lek ngempeng pendile cewek ya ngempeng pendile cewek iku lek kena untu apa disedot rada banter titik iku nggak enak beda karo anak susune kayak gitu beda karo ibu menyusui lek ibu menyusui memproduksi susu buat bayi disedot diempeng iku enak gitu loh. Keri niki bukan keri nafsu, keri niki karena mentek-mentek kaken susu terus disedot bayi niku enak goplong. Tapi nek adewe bercinta kaya iclik kentu pas ngemii cowok ya. Ngemii cowok ngono lek disedot banter titik enggak enak. Iki tips buat cowok-cowok ya nglamuti susu. Lek pas susu cewek iku aja disedot. Lek pas iclik diklamuti. Sing keduane iki main dolanan karo pucuk ilatmu atau diklamut-klamut kayak gitu diklamuti mau dilat karo ilat kayak gitu iku luwih enak daripada mau sedot kayak ngempeng bayi ngempeng ngono kae cah cilik ngempeng ku enggak enak banget iku buat cowok. Ayo sing cowok-cowok komen jare isu-isu tang itu ngukurin ndok iku paling enak. Sharing semoga menambahkan birahi, menambahkan kesehatan jantung kalian, menambahkan ben awet nom, ben kita tetap sehat awet urip. Ojo lali iclik, ojo lali bulu kucluk tetep kucluk, ojo sampai waras.